Ini golek buku TPA lor Bapak. Gua diku sing ampe tes ning ndi? Ning ndi, Pak? Ning Man Loro Kudus ya. Man Loro Kudus. Mergo tese apa? Tes potensi akademik penting lor ya. Dadi kudu sinau sik. Oke lho, dadi dina iki Bapak arep ning Cepu, Bapakku sing saka Rembang kuwi arep dolan ning Cepu mergo arep golek buku ning ngene Bravo. Nah, kok iki aku arep dikongkon jemput ning ngene terminal lho ya. Dadi Bapak iki baru pertama ning ngene Cepu lur. Ning ngene Cepu iki tujuane arep golek buku TPA lur ya, buku tes potensi akademik kanggo adikku sing arep sekolah ning ngene Man 2 Kudus. Iki mergo tes reno-reno dadi kudu dipersiapno mulai dari saiki ya. Muga-muga dongakno ae lur ya. Muga-muga adikku iso ketrimo sekolah ning kono, iso mbagiakno wong tuwa, iso sekolah sing dhuwur, iso sekabiane aja lali di-subscribe ning channelku iki, muga-muga iso berkembang. Aku wis pirang-pirang taun ning Cepu ket 2016 kae, tapi lagi sempet iki iso arep ketemu mbek Bapak, terus tak ajak jalan-jalan iki ning Bravo kok koyo piye? Kita langsung saja lanjut ke videonya nanti, delok error ya kok ya. Oke. Few moments later. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke lor, iki aku lagi ninggune Cepu. Ambil Bapak iki, Bapak lagi pertama kali Cepu ayo. Piye Pak perasaane moro Cepu piye? Iki Pak aku yo jenenge Pak Suwandi. Bapak. Ah, ngono. Ya, tata koi kok piye? Ora, piye iki? Ning kene gak apa-apa bel iki. Iki piye Pak? Menurutem Cepu piye Pak? Ngomong apa kok? Cepu piye kok pertama? Kau pengen buat YouTube? Ayo. No. Adikku Cepu. Ki arep moro Bravo. Tuku apa ya? Blonjo ya? Tuku. Tuku apa? Jelok apa ke? Jelok apa kok? Ngomong. Terakhir malah. Film-film lebih apa? Buku. Buku sekolah ben pinter ya? Ben pinter ya? Bapak era gelem dijak video itu lah, antara orang tua gak bisa tidak sugeh-sugeh angel mau ngeripet nani yang desa ya, semuanya keluar ya. Halo Rio, ini apa yang Bravo ya Bapak? Bapak ini lagi pertama ini Cepu. Iya, ada dosa yang Rembang. Gak diku kan, Bravo. Ya jalan-jalan, Bravo. Berapa borong? Belok kiri kok gini lurus. Pakai ini. Iya. Parkir BK. Parkir kono. Parkir nang ngono. Killer ya guys tekan parkiran Bravo. Ki arep mlebu ning gone pustaka 2000 tuku buku ya. Nah, kok Pak kok. Lagi ben Bravo. Oh, kenapa, Pak? Bravo. Ya. TPA.
lari ke golek buku TPA. Gadek gue petes. Ki golek buku TPA lari be bapak. Gadek gue sing petes ning ndi? Ning ndi, Pak? Ning Man Loro Kudus ya. Man Loro Kudus. Perko tese apa? Tes potensi akademik penting lor ya. Dadi kudu sinau sik. Masuk lah, Pak. Masuk SMP. Hah? Masuk SMP kok. Masuk SMP kok. Masuk SMA. Saya pengen beli buku apa ya? Hah? Beli buku apa? Gaki kok ngomong kok. Pengen tukup buku apa? Eh, buku apa kok? Dek gue lagi, ini perintah gue pada gitu lah. Mirip orang. Ya lu gak, kita walek. Walek. Gak tau buku. Buku lo mau dulu aku. Boleh ini kudus ya. Ini lo mau gue ini internet aja pak. Iya serana lor. Ya balik mulai. Buku ini kudus aja. Jus belas. Gak bayar. Gak bayar. Gratis.